Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah. Illa billah la haula wala quwata illa billah. Aduh, terbang gede paman dia ketemu karo senang Raden Telaga Jamun alias Raden Jaka Umbara ninggalan. Senang kerepen dikene golong-golong ke karo Jaka Kentir ki karo Raden Mulyono Notonegoro. Arepen disenange. Lah, golong-golong ketemu karo paman selamut tuh. Wis tua ya kawatu ke buaya senang. Oh, paman selamut wis tua kene umure wis swidak nenem. Oh, arepan 70. Oh ya, kaya konon kunang. Arepen disenange. Isune arepan ngalor-ngalor parane ngulati desa Wanantara. Arep apa Wanantara ku? Arep mancing ta arep luru iwak mujair ta luru bandeng lanang ta luru kakak. Bade pailaran dalang anom somdani. Dalang Raden anom somdani. Ari tiang esi tiang gadingan. Gada garwa gada istri tiang Wanantara dados dalang wayang kulit Panji budaya. Oh, somdani lah dalang wayang kan kah? Aduh, iya sekerabat ku di YouTube ku. Nyong pernah deleng dalang wayang ning Desa Malangsari. Sindene mimiater mata Permatasari. Wah, heboh gawe viral baik. Waduh. Iya ponakan reang pulunan reang kuno. Ari somdani bocah gadingan ya ponakan reang pulunan reang. Dadi konone garep ngandhek dalang somdani, dalang wayang Panji budaya. Iya niate isun arep ngandhek wayang Panji budaya dalang Raden anom somdani saking gadingan kanggo pernikahannya ponakan isun Muhammad Siddiq Permana. Waduh, sing dikawinaken ku Muhammad Siddiq Permana karo bocah ndi? Karo anake bos wedhus sing blok tempel Desa Gadingan. Oh, kan ikat ya bocah sing ireng-ireng manis kak. Sing omahe ngadepi tower kang kono kak. Bapak kaji kono sing omahe ngadepi tower kak. Iya meresepaya uga kaji Siddiq. Bakal manduni ya Siddiq Permana. Waduh, warani ya Siddiq ketemu Siddiq jodoh berarti. Pas pun. Nok Deni kaya ya bocah wadone ku ya. Nok Deni, mbuh Deni siapa ya arane? Masa Deni Alparisi? Deni Alparisi lanang ya. Iya isun enggak boten paham, tapi ya tengah jenge ku namine ku Deni, Mbu Deni Setiawati, mbu apa? Ya isun ora paham. Mung isun den tugasi dumateng Bapak Haji Siddiq kongkon ngandheg wayang kulit Panji budaya dalang Raden anom somdani wonten teng Wanantara. Oh, pantesan dikawal ning Jaka Kentir ya Raden Mulyono Notonegoro. Den, ngobrole ki bisa juga aja ning dalan kan asor kresem ku warung Walali ta, warung Sugeng kan ning Pandak. Ya ngopi sekali-kali mbayari mamang. Oh. Ya wis sayu miremono ning warung kopi warung tebruk. Bayari ta beli kono ne ngono ya. Masa mamang bayar dhewe ya kudu bayar dhewe ya gelap. Untak. Ya wis mengko isun sing bayari. Ya ora apa-apa orang ganggu sedela mah golongan setengah jam mah terima liren kono ne. Iya wis sayu. Mung isun kumireng ana beja palawarta selenting kegawane ngangi. Tambang rawat-rawat pamaniku jarene dadi dalang wayang golek. Wayang golek apa? Ya mamang ngedolanan gini. Hari pegaweane mamang selengut ku pegaweane ngarit. Bakta glodok mung bakawan ning kandang wedhus kada wedhus karo rongeler. Ya wayang-wayangan bae. Ya stres sih.
Daripada pusing lis klaran ako mati pating kedeblok. Lo, dadi nyonge wayang-wayangan bae. Iya tapi wong pada kanda panjenengan ku dados dalam wayang golek apa ya apa beli. Ini ya suatu saat isune garep nanggap wayang golek ke panjenengan. Wis masang aku baka paman selengutku wong tawadu wong juhud mangsang aku kudune dipentungi dikamplengi bagus pada lara mengkone aku kados mekaten taraka paman selenguti wong pinter aling-aling bodoh kaya mengkonon paman selengut wong bodoh wong tukang arit ya pengen yang pegawai nang arit baja ngopeni wedhus nyablo numpani ayam dipaksa nih kepala sekolah kon dadi guru apa ya beli duwe ijazah kok kayak presiden kaya beli duwe ijazah jadi presiden bu ijazah apa jelas mulane gak lagi diusut oh yang presiden jadi ijazah jelas oh ning republik iki akeh nek wong bobat akeh wong bohong kok mulane jagat ribut pada jeblot-jeblotan kin wudane kiyen wah saling ngudani oh saling membongkar saling membongkar tiap lembaga institusi oknumnya saling dibongkar kok ya pemangmasan nang jagat pekene jagat ruwet nyeng oh jagat ruwet je paman dadine seneng ya pengen masing didik repi bae wong cilik sih wong cilik bae sing wong gedhe akeh sing didik repi akeh sing manjing penjara ya senang pamannya kok ya beli zaman dahulu kala Melaka wong pejabat-pejabat dhuwur didikepi manjing penjara. Bisa-bisa presiden, mantan presiden gak dijeblosakan penjara kok. Ya makanya mung cuman hukum mati belum diketok palu. Jadi bener tak beli pamane dari dalang wayang. Kadang-kadang hari paman cuma kenen den. Baka wong undang tukang milar kayu nela kaya paman. Baka wong undang nyambut acara hajatan kah sekar kentir bubar luar kah apakah acara kah ngelubarakan kaul wong sing diundang kanggo nglubar kaul letak laka ya paman disambat kongkon lubar kaul ya alhamdulillah ya bisa lah kada modale cocot bae cocot maricot bacotan MC iku artinya modal cocot pakai MC itu modalnya apa sih modal lambe dhuwur lambe short ko milar kayu beli teka wong sing dikongkone ya paman milar kayu wong sing kon gegaleng laka beli teka ya paman gegaleng ko wong sing diundang dalang wayange kelaran mendadak sakit mendadak wayang wis teka gamelan wis teka ya paman dalang wayang kulit oh dalang wayang kulit beli teka mane kelaran ya anaknya sing wakili ya kelaran keluargane pada kelaran kabeh wayang wis teka dalang pancak wis teka dalang beli teka ya paman terpaksa oh terus ana wong kawinan penganten lanang wis beli teka lebene wis teka naibe wis teka oh pengantin lanangnya beli teka ternyata pengantin lanangnya wis duwe rabi loro kini kanggo rabi ketelu ya terpaksa paman ku nganggo nutupi wirang paman dadi pengantin lanangnya ai mengkonon dadi paman pernah konon ngganteni pengantin lanangnya beli teka bocah wadone bakal kewirangan ning wong sejagat dadi pengantin lanangnya panjenengan ya kaberan temen dadi pengantin wadone ayu pekarane wis tua wah ya kaberan ya oh rezeki nomplok rezeki nomplok wis gajah kan kono lah wis paman gigi yari barangnya makin apa mbula ya ana wong nyebut reang ki ya tukang arit ana wong nyebut reang ya guru nyebut reang ya PL ana maning nyebutku ya apa kan ya ya separ-par mau nyebut malah ning gadingan itu buku mamang itu arane aku Rocky Gerung ya aduh wah aja Rocky Gerung wis beli ngobrol ya tulis lepo kudu desa bungkus diarani Rocky Gerung
iya pamane bokatan bandari kanda, bandari dongeng. Ya iya makonon lah. Oh kanda ngalur gitu lu ya wong tak bodoh bae. Karo kandane yang pada hidup ya. Oh, jadi diaranana Rocky Gerung. Aduh, ya dudu Rocky Gerung maning. Rocky gerung-gerung padahal mamang ki wong goblok. Ih, wong goblok-goblok priwe sebenarnya wong ngerti wong pinter pura-pura goblok. Iya paman iku tedhe ngaling-aling bae. Sanajan paman iki wong pinter ngakune bodoh bae. Kudune sirakat dipentungi bae paman. Oh ya aja dipentungi, Dur. Masa ngomong dipentungi wis makenen. Ilmu kuwi ana rong macem. Ilmu kang bisa ngedadian geni, ilmu kang bisa ngedadian cahaya. Niku kupripun ilmu kang dadi geni kang kaya apa? Ilmu kang dadi cahaya kaya apa? Kang dadi geni ku makene bakal ilmu ngedadian kesombongan takabur. Dadi pegawai setitik bae kah. Mune guru SD tuli diangkat ning dinas pendidikan. Anak Kabupaten Indramayu ngomongnya melebuk-melebuk. Sombong merendahkan orang lain. Mengecek-ngecek. Oh, kunku ilmu kang dadi geni. Baka ilmu kang dadi cahaya, wong iku ya pinter, ngakune bodoh, tawadu, juhud. Oh, ngrasa beli bisa apa kabeh iki ubah usik kersane Gusti Allah. Panak go. Tajali iki ya tajaline Gusti Allah, ngrasa beli bisa apa kabeh iki ubah usik ya sing gerakna Gusti Allah kabeh. Oh, karena Allah bersama Allah iku ilmu kang dadi cahaya nerangi madangi alam semesta. Mulane ning jagat iki bae saling jeblok-jeblokan. Para pejabat wah pin pada dikrepi pin wudan iki yen wudan iki seneng ya bakal jeblok-jeblokan kecuali jeblokan wong wadon ya wirang. Ki masih temen yung para koruptor kini nyandak karena koruptor, kini candak maning sira sintu tukang nyandaki koruptor. Ternyata bibitane koruptor miliar-miliar, triliun-triliun, nyimpen emas sampai 75 gram. 75 gram. 74 kilo. Ucang emas 74 kilo, sing kilo ku 1000 gram. 74.000 gram. Waduh, berapa duit? Hitung bae, Sro. Secara matematika berapa duitnya itu? Oh. Ini ya saling jeblok-jeblokan. Jadi pamane seneng anak peristiwa mengkono. Oh ya seneng beli jagan. Teman rupane sapa bae ngerangane wayang senenge yen sunda dijodone iya aze ganteng kakak perkasa satria sing pendawa Arjuna kirang pikiranku yang agawe pikiranku yang kebang asam bagus nih kalakune iya asik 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 bagian Arjuna ireng julukan wong ganteng manis
ake wong adon kesengsem Arjuna ireng satria ganteng bagus temen rupane sampah baik ngerangane wayang senengen yang Sunda dijodone ganteng gagah perkasa satria sing pendawa Arjuna ireng agawe pikiran puyeng agawe pikiran puyeng sikap kinau asik kanggo sing lagi nonton kita goyang najan ireng wonge tapi ganteng rupane senajan ireng kulite bagus ning tingkah lakune alah bagina Arjuna ireng julukane wong ganteng manis yang dipandang mesem ake wong wadon kesengsem Arjuna ireng satria ganteng bagus temen rupane sapa bae arane wayang senengen yang Sunda dijodone alah alah iyo ganteng gagah perkasa satria sing pendawa Arjuna ireng agawe pikiran puyeng agawe pikiran puyeng Berarti paman selengutku kaya satria sing pendawa Arjuna ireng. Senajane wong ireng kedelenge ganteng. Terus gua den, aduh, jangan lembae kula. Ya mamang raine burak-barak. Arjuna ireng priben. Ya dadi Arjuna ireng ora apa ya mamang wong besak burak-barak model kumis bae kowe. Tule model kumis ngomongnya lamis. Oh. Lambe tipis ngomongnya lamis modalnya kumis kok kaya mengonon sesuatu bakal dirayu kok pada perangas pringis jadi ilmu apa dua ilmu pelet apa aji jaran guyang ta semar mesem taji semar putih encang wene akan maring isu aduh aja sebeli duwe ajine ki ya modale cocot maricot bacotan modale ngibul modale bohong negara iki ya modale bohong awale dadi wali kota dadi gubernur dadi presiden bae modale bohong ngibul dadi wali kota pura-purane melu ngurah sampah ning kecomberan terjun ning got oh telu wong pada seneng modale ngomongnya kalem klemak modale saudara. Ya terserah saudara menilai saya. Apakah saya ini dihujat ya silakan. Dituduh macam-macam ya silakan. Terserah saudara saja. Dipitnah ya silakan. Modalnya mau konon. Ngomongnya kalem kelemak-kelemak ayo bener. Padahal ku ngibul. Ijazah baik jelas. Ini lagi diperiksa terus ya dicecer terus kan yang kelompoknya siapakah Dokter Tipa karo Suryo, manusia Mulyono, ijazah begitu jelas saya presiden. Modal ngibul negara di sini ke bangsa di sini ke wong pada ngibul. Ya buktinya
banyak terjadi kebohongan-kebohongan, banyak terjadi tipu-tipu. Ya buktinya bangsa koruptor, banyak koruptor. Ini awalnya kan melakukan pembohongan, pembodohan terhadap masyarakat. Masyarakat dibodohi baik, dibohongi baik. Oh, gak ke undang-undang, sing kanggo wong cilik, platok, bagian, ketok palu. Ini ana undang-undang, karena peraturan apa aja kayak aduh ruwet gitu. Sepeda masyarakat di Pulau Mirman ini pajak. Kalau wong mlaku dipajak, wong ising gak bayar pajak. Sepeda iki arep kena pajak. Coba bayangkan. Wong numpak sepeda arep kena pajak, wong mlaku ning dalan ya kena pajak, wong ising kena pajak. Aduh. Oh, motor bodol kena pajak. Mobil bodol kena pajak. Wis pugu mobil mah. Sepeda kena pajak. Negara apa? Negara munyang. Negara wis beli mampu menghidupi rumah tangganya sendiri. Mengandalkannya pajak dari rakyat. Rakyat dianggapnya aset. Harusnya rakyat itu aset untuk membangun sebuah bangsa. Rakyatnya ya memang aset, tapi jangan jadikan aset sebagai sumber kekayaan. Mungkin negara makanya bangkrut. Negara harusnya sumber kekayaan negaranya dari minyak, dari tambang, dari gas, dari tambang boksit, tambang nikel, tambang timah, tambang emas, tambang uranium. Dari situ tambang batu bara, dari situ banyak. Indonesia nih negara makmur dari sumber kekayaan alam, bukan meres-meres keringat rakyat. Ini negara mengel, negara bangkrut. Ini dhuwure banyak orang yang bohong, banyak pembohong, banyak pendusta. Buktinya nangkapi para koruptor, dia sendiri sudah terduga koruptor. Sehingga saling jeblok-jeblokan. Institusi polisi membuka oknum-oknum para jaksa pengadilan tinggi, ya diwudani, dituduh koruptor. Sekarang institusi kejaksaan tingginya juga dikrepi nyandaki para oknum-oknum polisi, institusi polisi, institusi tentara juga dimasukkan ke dalam tersangka terdakwa korupsi. Kok dalam ini presiden yang tidak punya moral, yang tidak punya malu, mantan presiden yang nggak bermoral, melakukan pembohongan, melakukan pendustaan, mantan presiden yang moralnya rusak. Kalau dulu zamannya saya sekolah itu ada pendidikan moral Pancasila, saya anak beli pendidikan moral Pancasila, warga negara Republik Indonesia supaya tertib dan teratur harus memiliki moralitas yang baik, bermoral Pancasila. Sekian moral, waduh, tidak bermoral, pada korupsi miliar, triliun. Duitnya Melayu mendi miliar, triliun. Ya paman duitnya kepada Melayu mendi kuno, miliaran triliun. Duitnya Melayu ning peloek. Oh, Melayu ning lontek ning bojone. Rabine 345, kanggo tuku rabi nomor 5-ne mobil sing regane 1,5 miliar. Nggo omahe, dewek kena omah rabi nomor 5, 3 miliar. Melayune ya ning delemok maning bae ning peloek, ning wadon ning lontek. Kok ya karena tidak bermoral. Pejabat kalau tidak bermoral di atas, para petinggi kalau tidak bermoral sama dengan bajingan, sama dengan pengawok, sama dengan maling. Oh, makanya moral itu penting, akhlak itu penting. Hari pamane duwe moral beli. Ya lagi belajar, paman enggak belajar supaya saya tetap bermoral. Oh, ono pejabat dinas mokonon, guru mokonon, waduh, kiai, oknum kiai mokonon, oknum kiai ngakapi santrine, oh ya tidak bermoral. Oh, udah dikrepi, jeblos nang penjara. Waduh, bokoro, tirik menganan apa lebih parah daripada asu. Golongan petak belak. Aduh, pamanku dijakanda dadi raja nafsu. Ya mangkel siriange. Ndure pada ngrusak. Pada karo tikus rusak
para perusak. Senajan potong dukakan selembri kejagan asal apa sih sehingga gawe kedanan pula albo teman jaman sampean apa kumise manis ngeseme senajan lirang dukakan kulane teman bukan teci asal
nyanyen wong lagi kedanan nyawa foto cenganan sengire dewe kan pandang pandang tak sawang-sawang senajan foto aduh kakang seneng beli kejagaan Jadi pamania tebeli jadi dalang wayang golek. Aduh, dalang wayang golek apa? Mamang sungut madolanan biasa ning kandang wedhus. Oh, baka isuk ya dolanan kandang wedhus hiburan ka. Daripada pusing ko ya beli. Baka wong pensiunan iku kaya dina ngadeg ning perapatan gaya keder linguk mana penggawe apa. Mung mamang ya mending bae masih ngopi wedhus, pin kari ora ngeler. Ya bengen ya dua sapi 11, dua wedhus, kodak swidak. Oh ya bengen sih pada ngopi niku akeh masih rosak, bari kerja ning kantor balik ke ngarit. Oh ngopi sapi ngopi wedhus. Bareng ki yen pensiunan kari loro karo ngeler ka cempek pisan. Oh kanggo tambah pusing wayang-wayangan, tapi ya bakal wong ngajak sih ya. Oh, dalam kanda ya bagian kok. Kita mentek tanggap ning isun pira bayar. Yen paman wayang golek tek tanggap isun pira bayar. Duwe beli wayang golek. Wayang golek duwe sekotak ya ana golek swidak. Nah, tabuhane ndeke adine isun, Bapak Wata Gelora Muda. Tabuhane Kang Wata Gelora Muda ya direang ngono. Tunggal sepupu. Ya emang ditanggap ya ayo. Oh, tapi sindene mimitia Permatasari ya bayarin dewek. Panjake ya nayagane ya bayarin dewek. Oh, gamelane bayarin dewek. Paman maya terserah. Mamang selenguti dados bayar pinten. Bisa dupa ini bae lah ngopi bae barangan ya ayo, duit barangan ayo ora usah bayar. Ning mamang si ora usah bayar. Mamang selengut lu usah bayar, bayaran panjake, nayagane, sindene, sewa gamelane, sewa sound sisteme, go bayaran full. Tapi ini nyonga siya, saya dibayar ini bahay lah. Kata na beras, lagi kilo, ya tak beras, lagi kilo. Kalau duitnya gue tuh grejek satu saya, wis, semua bayar cukup. Iya wis engko kapan-kapan tak undang isun bokatan syukuran. Keluargane isun ana sing wisuda. Sing Universitas Pertanian Fakultas Pertanian Universitas Wiralodra. Oh ya ayo siap kapan? Wisudane kapan? Dole syukurane kapan? Ana sedulure senange wisuda sing Fakultas Pertanian Universitas Wiralodra ta konon. Iya ana sing lulusan Universitas Wiralodra Fakultas Pertanian jurusan agrobisnis. Engko kapan-kapan ngundang panjenengan syukuran lek-lekan kok kabeh tak bayar ngisun. Sinden nyirong genge bayar ngisun. Mimitia Permatasari ya tak undang isun. Pengendangnya ya tak bayar kabeh nayagane sound sistemnya kabeh beres termasuk sewa gamelan. Engko luwi-luwi ya kanggo panjenengan paman selengut minangka dalange. Tapi sun jaluk lakone yaiku lakone jaka berek sawunggaling saged mboten lakon sawunggaling. Oh siap. Arep lakon sawunggaling, arepan lakon sawung apa bae lah. Sawung jabo. Arep lakon model zaman kiyen nggih negara pada akeh oknum korupsi ya siap bisa. Ayo. Melakon presiden sing ngibul bae ka bodoh bae ka. Oh, ya siap. Oh, lakon mantan presiden sing ngomong-ngomong bae bodoh masyarakat. Modale ngibul ya siap ayo lakon apa jaluke. Go mengkono. Ya wis cup lah baka mengkono. Wajah ngibul rai. Paman Selunguti gajah pada bae kene tukang ngibul. Iya wis sembuh katone sing ngomong sama kaya wong bener.
Tapi aja ya pada bae ngibule. Kaya wong ning dhuwur, pegawai mbobodo data, mbobodo masyarakat bae. Sing diremedi ki masyarakat bae. Bensin diangel-angel, gas diangel-angel, mune gas kini garuk ngali jo kompor listrik. Sing diremed-remed dia rakyat kaya. Aduh, iya isumbe munyang gitu. Satu kini gas sembuh lah keliwat-liwate usman. Mendik gas aja hilang. Iya kaya mengkonon mau raka wis jagat iki ya carut marut sembuh. Wis kepalang demen bulan ini sampean dulu kuayang temen lamun putus ninggalan mudo terasa hati wong demen di mari-mari arep ngomong sundiwani khawatir orang diladeni. Wis kepalang demen bulan yang sampean Pulaning sampean duh wayang temen lamun putus ninggalan mudo kasane ngati wong demen di mari-mari arep ngomong sundiwani watir ora diladeni. Wis kepalang demen pulaning sampean putus ninggalan
sampai di sini dulu sedulur. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gampang disambung kembali.